Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama kula Muhammad Nafal Aduha saking kelas 10 TTL kalih nomor absen 19. Kula ajeng damel tugas nembang tembang pangkur lan nembang tembang pangkur piyambak tema sekolah. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardi siwi sinawung resmining kidung sinupa sinukarta mrih kretarta pakartining ngelmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa ageming ngaji eling para kanca ilmu kuwi kudu digoleki sinaono sing sregep ben ora bingung sekolah sing tenanan supaya dadi wong kang sugih ilmu dadi murid kudu wani rekoso kuat lakoni